Janing siji arek lanang hombreng teko Madura dilempit anggota Satreskrim Polres Probolinggo samarine mlokoto marek nyikat bronpite korbane. Moduse tersangka ngiming-ngimingi korban ho hi he podo lanange terus bronpite disikat samarine gebleh nang hotel. Polres Probolinggo kasil nyingkap pirang-pirang kasus kriminal pas mbeber operasi sikat Semeru 2020 saksuwene 12 dina. Siji antarane kasus plokotoan karo penggelapan sing dilakoni arek lanang hombreng. Tersangka jenenge Saka umur 33 tahun, warga Sampang Madura, dilempit tim gabungan Resmob Satreskrim Polres Probolinggo karo unit Reskrim Polres Sukapura nang wilayah Kalisat, Jember. Kasus iku kesingkap sakmarine siji korbane arek lanang inisiale F, umure 17 tahun, warga desa Badean Kulon, Kabupaten Jember. Repot nek bronfite digawa mlayu tersangka, tepake nginep nang hotel nduk Sukapura, Kabupaten Probolinggo. Teko kasil selidikane polisi, ceketek tersangka ambek korban duwe hubungan asmara podo lanange alias hombreng sing dikaiti lewat aplikasi online. Tepake korban adus, tersangka ngunci lawang kamar terus melayu nggasak bronfite korban. Kapolres Probolinggo AKBP Wahyudin Latif ngomong, penyidik nemokno sak enggak-enggake ana 10 wong sing dadi korban barek moduse sing padha. Tersangka ngiming-imingi hohihe podo lanange, gawe mlokoto barek nggawa mlayu bronfite korban. Saiki polisi sek njeroni perkara iki mesisa nyisir bronfit colongan sing dibedhek diplayokno nang Madura. Farid Fahlevi, CTV.